terakhir kudu bareng ya Pak ya. Bareng. Bareng jejer ya waduh. Sing putri kaya Sri Huning. Sing kakung kaya serigala. Mboten napa-napa. Ora masalah. Penting kan entuk wong ayu, ora masalah. Timbangane ya. Pripun Pak, patut mboten? Patut, apik tenan. Sugeng dalu Mas Gareng. Sugeng dalu Bapak. Alhamdulillah sehat nggih Mas nggih. Awit donga pangestu Bapak, kula pinaringan sehat walafiat jasmani rohani seger kewarasan boten kirang setunggal menapa Bapak. Alhamdulillah. Rawuh wonten mriki jam pinten? Wau jam 11 Bapak. Pripun perjalanannya lancar? Lancar. Syukur. Lancar wong kula sowan mriki sampun kaping 3 menika. Ngaten nggih? Injih. Alhamdulillah. Mila kok jenengan langsung dijob secara pribadi kalih Mbah Lurah niku. Kalih Mbah Lurah, pancen pun dadi ngendikane Mbah Lurah. Pripun? Bersih desa tahun ngarep mengke kula badhe disowanke mriki. Oh ngaten. Saderenge Mbah Lurah telepon kula pun nagih janjine riyin ngoten. Wah nggih. Men ora lali ya Mas ya. Mboten nate enten laline kok Mbah Lurah niku kok. Leres. Okay. Tur piyayi budaya lho. Leres. Kagungan gamelan niku 3 perangkat. 3 set perangkat gamelan. Ora tau ditabuh. Ora tau ditabuh. Mbah Lurah mboten nate nabuh. Nggih. Ning sing nabuh masyarakate. Wonten ing Sanggar Seni Purba Laras. Purba Laras. Nggih, Purba Laras. Nggih. Nadyan mekaten ning Mbah Lurah menika nggih seorang budayawan yang hebat. Wah, hebat. Banyak karya-karyanya kaya napa nika Gemarang Kumandang barang niku karyanipun ingkang ngripta Mbah Lurah. Nggih. Dados kula sampun niteni Mas Gareng. Anggere enten pemimpin pejabat yang berbudaya pasti mampu membuat senang dan tentreme warga masyarakatipun niku saestu. Amin. Allahumma amin. Kados panjenengane Mbah Lurah. Nggih. Kejaba ya piyayi budaya ning nggih ngurip-urip budaya Pak Leres, leres. Lire ngurip-urip ki wis pokoke supayane budaya urip wani nanggap. Nah, wani tombok. Wani tombok. Nggih. Lir kula mastani wani nanggap niku wong tomboke karo urunane akeh tomboke dadi. Iya. Wani nanggap nggih. Nggih. Wis pokoke sehat selalu Mbah Lurah. Pinaringan dirga yuswa awet gagah awet sehat awet momong masyarakat awet momong anak putu ditresnani sak pepadaning urip. Tansah pinaringan nyanding rezeki kang subur lan makmur kathah melimpah berkah barokah. Amin ugi sedaya warga masyarakat Pak. Nggih, dongake sedaya pinaringan sehat, panjang umur, kathah rezeki Allahumma. Amin. Penontone Pak. Pripun? Kula malah dadi tersinggung ngeten niki. Kok tersinggung? Ten dhuwur mongko kula teng mriki teng ngesor. Terus? Jan, kaya nonton kethek ten kebon binatang nika Pak. Niku pintere panitia anggenipun nata lokasi lho Mas. Tribun Pak. Nggih. Tribun alami lho Pak niki. Nggih. Nggih. Niki upama tiket niku di dhewe-dheweke Pak ngeten niki. Tiket pripun sing kelas VIP nggih Mbah Lurah sak rombongan niku. Niku upama bayar tiket nggih 5 yuta. Wah, VIP. VIP. Nggih. Terus sing mriki niku VIP kelas 1. Bayare? Upama tikete 2,5 juta. Nggih. Terus kae ngarep niki nggih 2,5 juta. Sing mriko kelas ekonomi, Pak. Sing ado dhewe kae. Pe ora ketok belas, Pak niku, Pak. Nek sekek nggih papan panggonan sing jembar bawera katahe sing rawuh ndadosaken papan sing jembar niku kaya dene kebak ngoten Pak. Nggih muga-muga warga masyarakat wonten ing Gosong dusunipun Gosong ning hajatipun Desa Ndurenan. Nah, sedaya kemawon sak kiwa tengene pinaringan sehat rezeki ingkang kathah melimpah berkah barokah sing penting warga masyarakat Ndurenan pinaringan keselamatan donya lan akhiratipun. Allahumma amin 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 ya rabbal alamin. Wah kula mriki saking transite tebih Pak. Sami kula sak kanca kala wau dadak Bapak tindak mriki nitih napa? Mobilipun Pak Lurah. Niku sih mending Pak. Lah pripun? Kula goncengke Pak Mudin. Pedan motor. Pit motor dugi mriko disurai penonton Mudine ngangkatke jenazahe jare Pak. Ya ora to. Nek Pak Mudin niku tenan piyayine rono rene wah seksi ribut Pak niku Pak. Wah tenan tanggung jawab menawi Pak Sumiran niku nggih. Pun entuk tumbe entuk tutup nek kalih Mbah Lurah niku pun saestu. Nggih. Luar biasa. Cih niki hajatipun warga masyarakat wonten ing Ndurenan. Ndurenan. Muga-muga
kasembadan kang sinedya. Cita-citane sedaya kabul, tegese jenenge bersih desa niku resik saka kabeh memana lan sukerta. Nggih. Ket kabagyan kamulyan tansah manggih gesang ingkang sarwa kaleresan. Amin. Sing baku masyarakate kados ndurenan mriki Pak, niki kangge barometer tolok ukur desa-desa sanesipun. Warga masyarakate gelem guyub, gelem rukun, tepuk tangan atas kerukunan warga masyarakat wonten ing Durenan. Luar biasa. Menawi bab kerukunan warga masyarakat Durenan pun pancen diacungi jempol Mas Gareng. Pun berdiri sama tinggi, duduk sama rendah niku saestu nek warga Durenan niku guyub rukune delehke ana ngarep. Ngen kula niku kok kon rukun kok angel rame-rame Pak. Lah nggonmu ora rukun ngene iki. Lah nggon kula iki pilihan RT man genting kok Pak. Kok iso nganti kaya ngono? Pilihan RT was-was tintrim kahanane ya. Wong gur pilihan RT wong lanang anggar metu nguyuh jam 10 wengi mesti dicekel. Saka gawate lelakon. Aku malah bingung dhewe to, Reng. Sik to, nggenmu pilihan R. Nek mriki lak rukun, Pak. Guyub rukun warga masyarakat ora nek sing regejekan. Betul. Nek nggen kula niku tintrim Pak mung pilihan RT mawon genting suasana. Wong lanang anggar metu nguyuh jam 10 wengi mesti dicekel, Pak. Sik to, tak rasak-rasane omonganmu iki ya ora penak kuwi. Maksudnya dicekel-cekel piye? Menawi Bapak kirang pitados benjing menawi sampun dugi dalem jam 10 dalu Bapak tindak wonten Jawi pros pipis mboten sah dicekel mengke lak kocar kacir, Pak. Walah, tak kira lek dicekel aparat utawa hansip apa piye ngono ora. Mboten. Nggih. Niki dalam rangkane mengerti HUT RI yang ke-79 mboten bersih desa. Oh, ngoten to niki. Nggih. Wah, kleru. Berarti niki dalam rangka pengetan nambal warsa kamardikan Republik Indonesia ingkang kaping 7/9. 7/9. Apa artinya 79? 7 niku 7 kali 9 Pak niku Pak. Nggih. Dadi 7 niku warga Durenan entuk pitedah, pituduh lan pitulungan saking ngarsane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. 9? 9 niku angka tertinggi, tegese mulai dina niki, mulai acara niki sak lami-laminipun warga masyarakat entuk prestasi yang tertinggi Pak. Pembangunannya paling maju, paling sukses, rezekine paling akeh, tegese paling unggul Pak. Oh iya. Ngoten niku. Durenan. Apakah Durenan? Mbok nek wau ki WA ngono Pak, dadi kula ki ora ndadak ning panggung ngene iki iso mlethekke sirah lho Pak ngeten. Ora ngono, saiki dituntut sing jenenge pelawak utawa dagelan iki harus cerdas dan juga spontanitasnya iso cepet ngono lho. Spontanitas. Iya. Wah, dalangnya anggar bladekan ora tau mulih ki ya ngene iki. Iya, padha awakmu. Nggih, ning ya sak-sakesaken lho Pak. Oh iya no, kudu iso. Nggih. Umpama ora iso jane ya ora apa-apa, Pak. Umpama ora iso kula ya ora wedi ora dibayar kok. Lah sebabe? Wis lunas kok, Pak. Kandhane Mbah Lurah iki piyai ketertiban ya Mbah Lurah niku kok. Telepon langsung transfer dadi niki mung garek nglakoni tok niki, Pak. Durenan. Durenan duwe masyarakat karo duwe pimpinan sing saiyek saeka kapti tembunge ing ngarsa sung tulodo ing madya mangun karsa tutwuri handayani. Elok. Yang kedua, Ren. Re ya wis, re. Re. Durenan. Re. Loh, aja mulah malih, re apa re? Genahe sing pripun to? Nulise pripun? Dure. Nah, Durenan, dure, re. Ayo. Re to? Nah. Remi piye to Mas kaya? Mosok remi Durenan ki ora enek remi ora enek. Lanane apa? Oh, kene iki kok remi ngono ora enek mriki iki tenan kok. Segala bentuk judi ora enek mriki. Terus? Re, heeh. biasanya mburi iki mbisiki aku lho kok iki ora belas. Ren iku tegese remajanya, Karang Taruna putra dan putrinya ikut turut serta ndukung sing jenenge pembangunane warga masyarakat semuanya. Wah, iya, apik. Sapa sing marai tetep tak kei bonus ki nggo tenan soal.
Yang terakhir nan. Nandake bahwasannya warga masyarakat sing gelem guyub, gelem rukun sehingga tercipta masyarakat sing baldatun thayyibatun warabun ghafur gemah ripah lo jinawi kerta tata tentrem lan raharja slamet donya lan akhirat. Amin amin amin. Aku angger apal bianter tur iki ning desa utawa dusun gosong. Apakah gosong? Gosong mergo ora diwalik. Kuwi lho penjabarane piye ngono lho. Lho gosong iki mergo kesuwen, Pak. Nggih. Sampean goreng tahu kae sebabe gosong, kuwi mergo kesuwen. Ora di nek mung plung lup ora gosong. Heeh. Ah, sampean goreng tempe kok gosong, berarti kesuwen. Oh, ning iya. nek mung plung lup ora gosong. Terus? Iki sampean dhewe anak iki ya mergo kesuwen. Terus? Nek mung Paketan ora iki. gosong. Ayo. G. Gotong royong. Gul ora. Mesti gotong royong. Ora. Bareng mesti guyub rukun. Ora. Gumregah. Ora. Ayo. Ah iki lho ngene iki. Pokoke liyane gotong royong, guyub rukun, gumregah di liyane kuwi pokoke. Ayo. Ya. Gelem. Ya ra. Ya. Angel Pak nebak kula iki angel. Oh iya. Nggih. Iki per huruf to iki? Lah nggih. Ayo. Gene lak enggak. Nah. Gelem dadi siji nyawiji tanpa membedakan yang namanya perbedaan. Artine beda penemu ora padu, beda pendapat ora pegat, beda pilihan durenan gosong ora rusak sing bebrayan. Tepuk tangan gosong dan durenan. Kuwi ngongkon tepuk tangan penonton iki dhek karo mikir bar iki apa lho. Oh, ayo. Ora. Wah. Ya wis dibedhek karo kanca-kanca ra entuk. Ya mula tak ganti, Pak, tak ganti, Pak. Ora entuk ora lali. Ayo. Ya. Ora kena nggunakake tembung ora. Ayo. Oh, siap. Nah. Siap. Pun aja demen regejekan mula tuladane kaya gosong lan durenan kene tetep persatuan dan kesatuan yang diutamakan. Iya. Aku mau bermangan sate dadi luwih neh lho ngene kan. Jajake sate Pak Lurah. Iya. Es, aja selalu lho ya. Ayo. Sayuk rukun ya ora oleh, semoga enggak boleh. Ayo toh, terus toh, apa toh? Tetep tak goleki selae iki pokoke. Ayo, sayuk rukun ora oleh, selalu, semoga. Samar sinamadan ya ora oleh. Ora. Pun nggih. Seneng tetulung marang liyan mergo nulungi liya kuwi padha karo nulungi awake dhewe lan keluargane sehingga nyiptake masyarakat sing baldatun thayyibatun warabun ghafur. Kaya sik temu cerdas tenan. Ya apa sak selo-selone selo tak selani Pak pokoke Pak. Ayo double neh saiki. Oh meneh. Meneng ngoto. Oh. Ora ngangge ora lho. Tenang. Ora ngangge aja. Tenang, Pak, tenang, Pak. Tenangi dhek karo mikir kuwi. Mboten, pun. Obahe Pak Lurah karo obahe masyarakat nyawiji dadi siji, memajukan gosong dan durenan lebih maju, menciptakan masyarakat baldatun thayyibatun warabun ghafur. Sik mburi dhewe mesti kok baldatun iki nyapa to kuwi? Donga, Pak. Ning aja padha kabeh to. Kan kudu kreatif kudu dibedak-bedakne ngono no. Sing iki ora, Pak, sing iki ora. Ora entuk nganggo baldatun lho ya. Iya. Lagi N. Dilarang menggunakan narimo ing pandum. Ayo. Ora entuk nanggap. Ayo. Niki kare dene apa? Iki urung enak, sik enak. N apa eng? N. Ya. Jare per huruf. Oke. Nimbali dalang kondang. Kisah Yokun tadi nggih menika dalang favorit, dalang idola kondange Nusantara. Pilihane warga masyarakat mergo kebak pituduh pitedah tuntunan lan tontonan sing dadekke masyarakat gemah ripah loh jinawi. Gak nganggo baldatun lho Pak niki. Iya.
ancamane. Ngene iki kok. Sik keri dhewe. Sedih ku nek melu dalang pinter ki ngene. Gotong royong guyub rukun. Bareng Palur. Ya aku gecing aku. Kowe mulya ngaturke bojomu nyanyi ngono lho. Rene barang nyopo. Nggih. Nggih. Mregah ora. Gareng. Ya melu memeriahkan acarane. Oh iya. Mergo garenge wis didaku saka Pak Lurah pinangka putrane piyambak. Sampeyan dadi didaku putrane Pak Lurah piyambak. Lah pancen anake dhewe kudune diparingi karo Pak Lurah ya ora ditampa ana kudune. Lho, kula mboten nampa keng Pak Lurah kok. Lah kok sapa? Sing maringi Pak Moden kok. Nek anggaran dilumpukne Pak Lurah sik lagi ning Pak Moden. Aku sing penting terakhir sing ngekeki sapa? Pak Moden berarti lho kuwi Pak Moden. Oh iya. Nah, Monggo Pak Lurah iki bapake sampean. Nggih. Wis kok tampa to? Ampun. Ora enek eleke bar wayangan ku kok balekne ning Pak Lurah. Sing arep balekke apa duite entek lho dadi semen kan lho Pak. Walah reng. Kene iki paling cepet kok ning nggon duit kok. Kowe jam 5 transfer setengah 6 lho Pak pun tek niku Pak. Suwepet kula niku. Tak golekne kanca. Ayo sadurunge Mbak Eka coba kaya apa Mbak Winong Nawangsih men berdiri luwih dhisik. Ayo. Winong. Ah Winong. Engko ae ben ngadeg sik. Boten. Ayo. Coba tak tang. Oke, berpacu dalam melodi. Yo. Jan. Kenalan nong iki lho karo Pak Gareng. Salamano, lek perlu foto mumpung panjenengan isih urip. Ayo. Kok ngoten to panjenengan ngendikan? Awake dhewe kabeh lek bakal yo nglakoni to. Nah, niku bener Bener Pak. to? Bener. Nggih. Ora kudu sing tuwek sik Pak tur nek ngoten niku. Heeh. Tegese piye kuwi? Ibarate kambil bluluk niku iso jeglok sik dhewe. Oh iya. Nah, ning dongane wengi niki kabeh pinaringan umur panjang, umur sing manfaat. Amin. Amin. Awet momong anak putu. Salaman sik. Nggih, Pak De. Assalamualaikum. Nggih, Pak De. Asmane? Golek pitepangan. Kula Winong. Oh nggih, kula Dion. Dion. Nggih. Iso Dion mung raine Kok kaya Dion? Raine kaya sepur ngono, Pak. Dion. Dion apa? Nggih, ngadiono. Ngadiono. Kaya pemulasku celukane Boy, bae Boymin. Boymin, Pak. Boymin. Daleme ngendi? Sopirku ya ngono ayo. Lah, sopir kula nggih Roy jenenge, Pak. Bae jenis apa? Pawiro. Lho, Pak Yoyo nggih Roy. Sopire nggih Roy sami, nggih. Ya Pawiro. Senes. Sapa? Roy Hadi. Oh, nek kuwi genah Roy kuwi asli. Pidalem pundi, Mbak Winong? Kula asli saking Tulungagung. Oh, Tulungagung. Oh. Nggone kono kae ya. Kono sing endi? Napa niku? Niku napa niku? Anu nggon jaranan. Tulungagung terkenal jaranan sih Pak Ji. Mbuh. Lah. Lah yang ngono tadi ya. Tulungagung Napa? terkenal jaranan Safitri Putra Turangga. Ini kan Tulungagung to Pak nika? Iya. Lah terkenal. Nggih, tapi jarane mboten ngeten-ngeten nih. Lah anu jarane loro. Tulungagung. Nggih. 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 Tasih sekolah kuliah. Tesih. Alhamdulillah wonten pundi? Universitas 11 Maret Surakarta. UNS. Nggih. Padha putrane jenengan ya ning UNS to. Nggih mlebet nggih pun sekawan sasi niki Pak. Alhamdulillah. Semester baru berarti. Anu mlebet kirim material. Nggih. Walah, tukang bangunan to, Pak. Kirim material Pak. Anggen tregdam tulisannya kacuk. Lah niku anak kula. Kacuke anak nomor pira? Mbarep jeneng Waluyo anak kula niku jenenge asline Waluyo. Oh iya kacuk. Lah terus karo mbahe niku nek digudang lah kacuk Mbah, kacuk. Lah nganti gedhe parapane kacuk ngoten. Lah kok mburi omah niku Bu Prapti duwe anak wedok. Sinten jenenge? Jenenge Seli parapane Menuk. Heeh. Wah wingi dikabarke tabrakan kacuke gareng nabrak menuke Prapti. Koclok ora iya. Parapan, Pak. Iya, parapan. Wah piye kabare piye? Kacuke gareng nabrak menuke Prapti. Lah kacuk piye? Kacuk ora apa-apa tapi menuke suwek.
Wong edan ora nggih. Prapti duwe anak wedok menu. Kula duwe anak lanang kacuk ngoten lho Pak. Kuwi kacuk nomor 1. Nggih. Jare kabare sing nomor 2 ki ning penerbangan. Leres. Adi Sumarmo Pak, Boyolali. Dadi pilot. Ngulukke layangan Pak. Aku tek seneng to nek karo Pak Yoyo. Tenan iso seneng aku tenan karo Pak Yoyo. Aku mbok melu Pak ora bayar ra apa-apa aku Pak. Aku tek seneng nek karo dalang iki tenan aku. Sing nomor 3 randang. Oh nggih leres nggih. PNS ya kae ya. Makelar pit niku lho Pak, makelar pit. Nggih. Kok aja dipadakne kono to. Mbak Winong. Nggih, dalem. Semester pinten wonten UNS? Semester 3. Semester 3. Pesinden ki nek biasanipun nun sewu Pak Yoyo. Siap. Kuliahipun tak wonten isi. Nggih. Namung Mbak Winong menika wonten UNS. Nggih. Kuwi jurusan apa? Kula jurusan pendidikan bahasa Jawa. Oh, pendidikan basa Jawa. Nggih. Berarti cita-citane sok ben arep dadi guru bahasa Jawa. Insyaallah. Amin. Nggih. Dadi basa Jawa pancen kudu di ngertekne kanggo para milenial. Bener. Wah, ana bahasa Indonesia, basa Jawa niku sakniki pun dadi siji angel, Pak. Kok dadi siji angel pripun? Wong pun maem sudah. Lah niku lak dadine dadi geseh Pak. Geseh ngoten lho Pak. Mula perlu ditanamkan yang namanya bahasa Jawa. Nggih. Sing apik, budaya kaya panjenengane Pak Lurah niku nggih ngladi gula wentah basa Jawa wonten mriki Pak. Nggih to? Nggih. Nggih. Upamane pripun niku? Ngajari basa anak-anak. Nggih. Ngoten nggih sanggare wonten. Wonten nggih. Bahasa Jawa. Jos tenan. Sae mboten jos, sae. Iya padha ae kuwi ora. Sae ngene, sampean berdua kanggo nyonto piyai kene sing guyub rukun dan penuh dengan romantis. Saiki nembango piyai loro bawa dhisik gandrungan. Kula bawa. Nggih, gentenan karo Mbak Winong. Oke. Heeh. Inji? Nggih. Apa, Nduk? Derek. Duh wong manis ngono kae ya iso. Ayo. Panjenengan plerak-pleroki teng napa to? Nyat matane ngene kok mlerok piye to kowe iki. Nek kurang kira culeken. Pancen wis kaya ngene kok. Ha iya. Duh wong ayu pepujane ngati Lagi iki enek mbae gandrung putune ayo. Ora patut ya Pak ya. Patut nggih. Nggih ya, jenengan ketuaan nih. Engko tak nomke, tak pajeki neh kok iso nom neh. Angger diwalekke dipajekne kok lak nom neh kok. Kaya STNK ya. Bar dinomke. Nggih. Kaya madhep rene. Heeh. Di Roman malah ditinggal kukur-kukur kok, Pak. Enggak, Wis kira beda karo bojoku sing nang omah virar diambung malah angop ngoten niku. Diranggo glegeken. Glegeken. Lah kula lek madhem jenengan mlerok ngoten niku wedi ya kula. Ya nyawang sing ora nggon mlerok. Pundi? Ya golekno sing pepenak nyawang endi. Pengetan. Nano. Cakepane iki lho. Nggih. Kaya ngene. Kok kleru ya? Bener. Bener. Kaya ngene wong nandang asmara Winong. Nggih. Anggepen aku saumuranmu ya, Nduk. Radi susah, Mbah. Ya kowe mbayangke pacarmu apa mbayangke kanca pengrawit sing kira-kira mbok senengi sapa? Gak iso. Lah pacarku gak putih koyo ngono kuwi raine. Lah pacarmu raine apa? Bagus to. Duwe apa ya dikandani to? Oh gak. Endi raine? Temrike. Sing dhuwur. Oh iya. Lah kula ajeng bayangane jenengan. Kula nek ngeten kan keju, Pak. Mula ngeten kula bingung lho, raine endi kok dadi rai lok kula ngeten.
Duh dewa. Tak pangku, Nduk. Kuat. Insyaallah tak usahake. Duh dewa. Gak yakin nih, Mbah. Gak yakin nih, Mbah. Tenang toh, bar tak laske kok. Jawata aku. Anggrang wae. Gak kuat toh, gak sah neko-neko lah wis tuwe koyo ngono iku. Gentenan anakmu aku sing mbok pangku. Yo. Duh dewa jawata aku walasana mring mami. Oh, oper ganti awakmu ngimbangi no. Nah, ngono. Dadi wong lanang wedok iku kudu imbang. Nah, iya. Angel sih. Rambutnya sampean wis putih koyo ngono iku, imbangnya karo aku piye? Anu bar ning konser jambu mau, Nduk. Nek kembang jambu. Kegogrokan. Tak upama genset ayo. Upama siranah kodha Yen aku nah kodone kowe praune. tanpa prau sasat sarah ing jaladri. Ben ketok romantis terakhir bareng. Oh, nek terakhir bareng ya, Pak? Bareng. Iya. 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 Terakhir kudu bareng ya, Pak ya? Bareng. Bareng jejer ya waduh. Iya, Sing Pak. putri kaya Sri Huning, Nggih, nggih. sing kakung kaya serigala. Mboten napa-napa. Ora masalah. Penting kan entuk wong ayu, ora masalah. Pripun Pak, patut mboten? Patut apik tenan. Kula ajeng ini ki lho Pak, ngeterne niki ajeng teng kebun binatang Solo Safari. Mulihne niki. Padake munyuk malah ora. Mboten lah ditangleti Pak Taslim teng pundi. Lah kok terus Kula ajeng neng teng Solo taman Safari. taman satwa apa? Taman Solo safari. nggih. Kayak ngulihke aku ki aku ibaratnya apa? Mboten jenengan kan tirose kalau wingi. Petugas. Oh, petugase. Petugas. Tak ngoten kira lho. ketheke ngono. Petugase ya, Pak ya? Petugas. Petugase wis sing bagian Joko Karcis ya, Pak ya? Iya, bener. Bareng iki, bareng. Bareng, ayo. Iya, bareng. Cik, rok, lu. Nyi. Lah iki seniman barang iso. Sepiro nong? Nyidam. piro? Nyidam. Oh, reng. Nyidam. Ayo, bareng. Cik, rok, lu. Nyi. Iki piye ta iki? Lah ya pun pas to, Pak. Nong, sepiro nong? Nyidam. Sip, reng. Nyidam. Ampun ngrameni kula ki eskar lho, Pak. Oh, sarjana karawitan. Sarjana karaoke, Pak. Nyidam. Semonten to? Betul. Langke. Cik, rok, lu. Nyi. Oh, Aku gak amang lho. Iki menengahe semeru kowe lho iki mau. mohon maaf, Pak. Pak dipotong men Pak, dipotong men Karaoke Pak. pun mendem dhuwur ngeten iki, Pak. Yo, padake. Cik, rok, lu. Nyidam. Luar biasa ini. Totalitas tenan ya, tenan. Aja kalah karo panitia, wong panitiane los kok. Ayo nggih. Mula ya senimane ya kudu los Mas Gareng ya. Los, Pak. Nggih. Los perkara pecute nyampluki kancane ora masalah. Ah iya. Los. Wah, kantek. Sampeyan ya kepecut to ki mau? Non, Sampeyan ya kena kepecut iki. ora kena kesawapan man kula pun merinding kok, Pak. Ah iya. Iki ya kasanah budaya. Kasanah budaya. Nggih. Peranganipun budaya maceme budaya ning Nuswantara nggih ngeten iki. Leres. Jaranan wonten, jatilan wonten, reog wonten, Nggih. wayang campur sari iki ya budaya, Pak. Pak. Nggih, leres. Karaoke? Karaoke niku ya budaya. Nggih. Tak goleke kanca meneh. Nah, bintang malam hari ini sing dikersake karo Mbah Lurah lan ugi warga masyarakat, Mbak Eka uget-uget. Wah, iki luar biasa. Oh, ki mau toh. Oh, cilik dhewe dikek pinggir dhewe Nah. dan Kaya mercon banting.
Yo, cublak-cublak semua nggih ngurmati Mbak Eka uget-uget malam hari ini. Yo, Cot, dados. Telah hadir pada malam hari ini Mbak Eka uget-uget luar biasa. Nggih, wilujeng dalu, Biyung, Mbak Yulimbo, Bapak Yoyo. Nggih, wilujeng dalu Mbak Eka. Nggih, ingkang derek sowan wonten Gosong Durenan mriki ta? Nggih, apal punan daerah mriki. Lah nggih to pun disanjangi kalih panjenengan wau kok. Ayo, nah jenengan niki umure saya tambah, ya dasaripun sarjana seni. Pangestunipun. Pun laris, pun kondang. Amin. Ning kok ya dedeke ora mundak-mundak lho ngumpun aku. Dadi pintere tambah, umure tambah, dedek. Apa nih? Ayo iklan. Obat apa? Obat tinggi. Modar sinden kok obat tinggi. Nutrisi lho, maksudnya nutrisi pertumbuhan Oh, tulang iya. kuwi lho. Tak kira obat tinggi ning kasur kae. Dudu, wah ayo kok ngene kok. Aku ya ngemplok ngono ya terus anu, hei kok iso. Hai iki apa? Hai iki restoran Jepang kok ya. Iya kuwi. Sing siji ngelokke koyok mercon banteng. Heeh. Sing siji diwasa tapi dure gak tang tambah-tambah. Loh, Wes sakit hatiku. Oh, aku ngelokke. Renonge dilumahno. Terus? Renang di rumah. Omongane digenahno. Purwodadi kutane. Apa? Piye? Hmm. Purwodadi. Oh, aku sing Lali jawab. aku. Sing dadi nyatane. Purwodadi kutane. Karo kaya aku lalen aku. Kok iso kemben-kemben roti-roti. Terus? Pancene mbiyen ya mbiyen saiki. Iya. Kok iso parikesit dadi ratu. Wah, terus piye kuwi? Sakit hatiku. Oh. Nganjuk pilang kenceng. Apa? Mripate ngantuk udeli bodong. Seneng Mustika Tuban. Apa kuwi? Saiki lho ora penting wis rasah wianan. Oh, Iya. wah jan. Awan-awan tuku sabun. Lah apa gue ngadus kok tuku sabun. Dene adus ki isuk sadurunge budal teng kampus. Oh iya, heeh. Ngono lho. Ora trimo. Ora aku ngenyek karo sampean iki tondo yen Kok iso ngenyek karo sampean iki tegese aku perhatian. Tenan, Ngono kuwi. Nek. Sinden-sinden anggere tak garapi, tak nyek berarti ada perhatian khusus untuk Dari sampean. bapak ki ada perhatian dari bapak ya istimewa. Nggih. Nyatane bareng lho jumeneng ya Mas Nggih. Gareng. Ora perkara dedeke. Betul. Ning iki pancen auranya sangat luar biasa. Oke. Tenan. Sawangen iki lho, masyaallah, gelungane kaya bantrek iki lho sawangen. Nah, Kok rumasaku gak enek bener to. wis ket Aku mau tak di terima-terimokno lho. Mas Yokono gak kirim tak terima-terimono lho. Oh iya. Oh, kono ora kirim kok mbok Nah, trimo. iya to kok iso mau iki panjenengan ngertos ora to? Apa? Kok aku gak ndang dhuwur-dhuwur abet mbiyen teko saiki. Mergo apa kuwi? Ini jenenge ngono manusia yang mempunyai konsensus. Alon-alon. Manusia yang mempunyai Alon-alon. Ayo. Manusia. Manusia yang mempunyai Konsisten tinggi. Ngono lho. Lah rendah. Konsisten Pak Yoyo. Lah rendah ora tinggi no. Ora. Tapi kan konsistenku selamanya. Ngono lho, konsisten. Dadi aku awet lahir teko besok kanane ya panggah ndek ngene iki. Jenenge konsisten. Oh iya. Ngerti konsisten pra? Iya, iya. Konsisten. Iya ya, engko nek Pak Yoyo ora ngerti konsisten ya engko kon liyane ngono. Mangsa aku kok anu tadi sing mriksani saka dhuwur mengisor ngono aku ya posisiku memang saya tambah ndek. Kaya wong ndelok sinden ning ngisor mbelik ngono kan. Nggih. Saya ndek. Oke lho, salam hormat sih karo Mbah Lurah. Mbah Lurah. Mbah Lurah lenggahe wonten. Wis kepanggih Mbah Lurah. Mosok nggih Mbah Lurah dereng ngertos. Lho, berarti wis. Dereng, lah ya dereng ngertos kula. Sing pundi Mbah Lurah? Ya coba golekno, nek kowe pinter golekno Mbah Lurah sing bertanggung jawab hidupmu untuk 3 hari ke depan iki ya Mbah Lurah iki. Lah nek iso selawase. Ora masalah kok anggere gelem nang kantor kelurahan derekke Mbah Lurah. Nyapa? Dadi apa? Nggih bantalan stempel. Sio-sio gareng ora. Paling ora Mbah Lurah ngene iki dadi souvenir ya, Mbah. Souvenir. Ben Gantungan kunci. Mas aku dadi stempel, gantungan kunci ora enek harga dirinya belas ngene iki. Doa untuk masyarakat Durenan piye? Mbah Lurah menika. Nggih. Kula ingkang sowan, Mbah. Sing endi? Menika to. Ngapur. Ngagem blangkon. Heeh, terus? Anu Lah menika blangkon bajine akeh kok. Ya yo masuk yo, lah sing ajeng dhewe nika lho. Sing ngajeng dhewe sing endi? Ngajeng dhewe nganggo blangkon akeh kok. Mesti genahke to, kowe kok salah wong lho. Ya nggih sing bringose anu nika
petak nika to. Kabeh brengosen kok Sing brengase petak nika. Lah dalah. Tengene. Lah dalah tengene kae bapakku kae. Oh, lah ya tengene neh. Kae bapak Romo Semar kae. Terus tengene meneh. Lagi Mbah Lurah. Oh, berarti pas. Pas, ngerti lah. Cah kok yo ngerti nggon ambune duit barang ya. Ngerti to kok iso. Dongane piye? Namung saged nderek ndedonga mugi-mugi keluarga ageng gosong mriki pinaringan panjang yuswa ingkang Wis mau padha aku padha Mas Gareng wis ngono kuwi. Liyane no. Kula pun ngoten wau. Aku wis tak tambahi. Kok seneng atine. Wis mau piye kene seneng kabeh wisan. Lah iya. Anane wayangane mergo seneng. Oh wis ya dadi sing liyane nek ndongakne mosok padha-padha gak. Aku Pak Yoyo wis ndongake padha kuwi kok. Muga-muga tansah. Aku wis nganggo muga-muga mau ya Pak Yoyo wis muga-muga. Tansah ya wis ya Reng ya. Tansah Pak Upun. Kowe arep nang ndi? Ora sah rono-rono, cah cilik. Acarane anu poli. Poli kok gawe gareng. Berarti esuk. Esuk, Pak. Apa kuwi acarane? Esuk kangge persiapan nata-nata niku kangge gareng. Nata kursi meja nggawe gareng. Oh, berarti ra sida wayangan ya ora garengan, Pak. Sisan sing padha ora badhok, Pak. Oh, nesu tetep panjenengan to Pak Dem, jangan ditresnani karo Pak Lurah kok. Tenan kok, Dik. Ngendi nek YouTube mesti Pak D gareng tralala. Campur sari Pak D gareng tralala. TikTok live TikTok gareng tralala lho. Seksine cah cilik. IG. Memean ilang lho. Memean ilang sing nulungi goleki kecekel malinge kae anakku dudu aku. Memang dididik ngono. Anakku iso malingan ngoten niku Pak. Paluk ya sing jen karane kacuk niku lho Pak. Nyolongan to. Lah angger dina jemuah ning masjid niku mesti mulih nggawa sandal. Ya tak seneni no Pak. Pripun lan wong anake gareng kok mulih nggawa sandal. Sing tak butuhke kan sepatu Pak. Baru anak iku. Wah, ya wong jumahan ning masjid tok jare mangkat nggawa jepit mulih nggawa selop ya apa enek nek ra anakmu. Ijol. Kok ijol. Sik saiki kehebatane Mbak Eka diketoke. Napa-napa saged multi talenta Pak niki. Menek rejeng, menek kambil. Apa? Lho multi plasenta ngeten iki. Mbok kira sinden saka dawon. Nggih. Plasenta saora-orane ning YouTube lho. Sing apa-apa iso ki lho nduk apa multi talenta. Lah ning jero kalen bener kodhok kok Sing iso. iki iso ki lho nduk. Alah, roll on. Roll on. Apa roll on bat kelek apa? Ngawut. All run. Nggih. All run. Nah, kuwi lho. Ngono lho. Tegese apa-apa iso lho. Oh, durungane Mbah Lurah sinden sing iso kaya kodhok, kaya obat kelek ora penak blas. All run multi talenta ngono lho. Multi talenta lah. Kuwi lho. Omongan karo wong tuwek pekok yo ngene iki. Talenta. Heeh. Iki ya sak donya tak kira ya iki tok. Dek iki ya seragenan iso, jogete ya khusus, nembang karo ngendang baut. Baut. Kula Eka Mbah Baut. Kowe iki Maksude tegese baut iki iso nyuk-nyuk. Iya ya, Ruk. Lah nek pamane kula ngurmati panjenengan sebagai bapak kula saorane kula munyuk panjenengan ya. Beruk ya. Ora. Aku ngalih dudu Aja wargane ngaku. kok. Masa beruk ngomong beruk. Tapi Mas Gareng dibantu kali kendangipun. Pripun to, pripun? Kula Kendang, Pak. Yo no. kendang napa niki? Kendang Jawa aja jaipong-jaipongi begagang kok ndak ngrusakke onderdil. Oh iya, aku ngendang jaipong malah suwek. Nggih. Jarike ta? Iya, jari. Iya. Ngono kudu nek ngendang jaipongi paling ora kudu. Wah, jan kaya arek imunisasi putu aku kene iki. Sik tarek nandi? Tuh kene lho. Lah kendange gorene kok. Oh ning kene ta. Oh iya. Didol Pak niki. Hah? Didol denggelmu kuwi ngawut e. Arep taboeka iki lho. Ora. Ditabuh. Dadi mumpung sowan ana ing Ndurenan. Nggih. Untuk menghibur warga masyarakat khususnya panitia nggih tombo kesel panitia ling obat mabit. Nggih. Sampeyan hibur dengan sampeyan ngendang. Ngaten. Nah, ngaten. Nah, wis. Gareng dadi peniti wis pantes lho Reng. Ayo. Pun patut Pak, pokoke kula tak nderek terus Pak. Oh, Meniti Pak De Gareng ki roll on kok apa-apa iso duwe campur sari, MC. Pambiyawara. Heeh, nggih. Ya karo ngenteni mic bawa sik to, Kak. Nggih, Bawa napa sik. lagune napa? Oh, sing penak wae podang kuning. Ayo Nggih. sampeyan bawani sik. Udang kuning. Nah, kaya apa? Sik, mikir ditata. Piyai mriki ya ben pirsa sing jenenge multi talenta tenan apa ora sih Mbak Eka. Uget-uget iki mau. Uget-uget kok iso ngendang. Ayo tangane apa enek uget-uget ya Pak De. Jenengmu ki lho Eka uget-uget. Iya. Desane kok ngendi, Nduk?
Aku saka Sragen, Pak De. Sragene? Sukodono. Sukodonone? Terus Baliharjo. Baliharjone? Jumbleng. Jumbleng. Oh, lah mula nek uget-ugete. Kon jumbleng. Wah, arep ngomong jumbleng nggon telek. Ora. Wah, telek nggon kuwi beda karo nggonmu. Telek ya padha kok. Wah, ra iso. Telek nek ndi ya padha kok. Ma, telek mambu, identik dengan tidak enak. Telek dipoto. Lambene. Bener lho, Reng. Mosok kowe kalah, Reng? Lah nggih jeneng telek dipoto ya ora mambu, Pak, Bang. Lah nggih. Kabeh telek ya mesti mambu. Iki apa? Pun, kono wis urung miki. Pun. Dicoba. Nggih. Pak Lurah nyen izin kelengendang. Mbok nyuwun ki ora mung izin tok. Lah apa? Donga pangestu. Oh, Wah, iya. mbok ngono padune arek liyane Iso tenan apa ora? Iso. Coba dites. Tong dudu black. Wah, iki Saged ya, Pak. multi talenta Aku tenan ora. iki. Black dudu tong. Iso ya, Pak. Aku mbok Ember. Iso ya, Pak. Ketoke bapake bakul rosok iki, Pak. Iso. ngendang kok bakul rosok. Lah iso kita teng utong, tong Bapakku. dudu black. Iya. Pak Bambang. Cek. Ya, coba. Pinter no, Pak. Terus, Reng. Iya dong. Pak Bambang tuku gedang. Kaya iso ta, Dok? Iso. Gedange tugel-tugel. Tugel. Nah, piye? Pripun? Gedange tugel-tugel. Sik, engko gek kowe sing muni, kowe ndang ali ya sik ngono kok sing muni. Ya mesti kowe Kowe ngepaske mic kok ya malah kon ngalih senengane napa arep sapa. melu-melu. Mesti sing muni cah iki. Lah ora enek Mas kuwi lho ora iso masang mic iki. Makasih ya Mas. Nomormu piro? Mikmu kok boros men to kowe iki? Lho ya tekek ning nggon kene Kowe nggo barang. mik iki. Nah. Iya. Sing mikirane didekek wae, Kak. Ngene. Dekeke nggo nadahe. Oh iya. Aku Nah, ngono. Mik ireng kek nggo nadahe. Nah. lho. Lha kuwi kok petuk kancane. Loh, kancane piye to? Iki petuk lagi wireless karo wireless petuk iki lho. Lah, pikiranmu ra kuwi mu Lah mesti. potensione apa Wah, jenenge? cilik kok iso Nanti ngerti. feedback iki. Iso ngerti mik. Feedback iki kok. Ketemu ya ora jagongan secindangan siji ndingkluk kok ya. Satru ya, Reng. Satru kok, Pak. Nih napa mulai detail ora? Nih. Piye? Tes nih. Pak Bambang tuku kertu. Oh iya. Ning ndi? Ora sate kok nang ngendi to? Kuwi onekno malah takon ora. Nah. Iya, wis aneh nek iso teranduk. Wis multi talenta. Bayaranmu tak pek ya. Hah? Bayaranmu. Wis entek. Pak Bambang bubut rambut. Iki seneng aku. Ben dino dibubuti terus rambut. Ya tukul nek ayo. Ora butak iki. Pak. Ben dino. Kowe iki Aku seneng angger muni. Pak Bambang bubut rambut. Apa lho? Pas mak ngene Iki lho Pak, pripun to Pak niki Pak? Heh? Kendangono iki lho maksudnya. Iya, iya. Terono suarane. Pak Dadi Bambang bubut bubut rambut. Rambut. rungokno to. Kuwi jempol. Jempole Pak Bambang ya ana rambute. Oh iya. Heeh. Pendaknya dijabuti. Iya jabute ora ora. Iki ya iso omong kendang. Iso to? Iso to. Piye? Nah, Kuwi yo. Ngomong apa kuwi? iso. Apa, Lagi, ngomong apa? Pak Yoyo iki lho. Coba. Kuwi mau apa? Pak Yoyo, kowe apa kenek telek lho. Iki lagi yo iki kotakku iso nyauri. Pripun? Pripun niku? Aku ora kenek telek. Ngono lho. Lambeku lah ya iso Pak. Piye? Apa kuwi artine? Wong loro do edane. Iki nyaurine ya Nan. Piye? Iya.
Niki pun siap Pak kendangnya Pun siap, Pak. ya. Siap niki. Niki ngendang kalih nembang ngoten. Ono. Bawa ya. Tenang. Wis tanpa bawa gandeng wis siap to. Ya ikene mesti ra Bawa, sabar. Mas. Ditambahi gaweane Pak. Oh. Ngendang karo nembang karo mbenake banyu diesel kae ngono Pak. Pokok apa-apa iso jake. Oh, Tembangipun apa? Podang kuning. Podang kuning. nek banyu diesel barang mbok nggo sumpel pralon sisan. Siap, Kak? Padak nih apa. Loh. Kak, siap. Diesel. Ngancing Pak. Ngancing. Ngono iki gak iso benekno diesel sing iso malah ora ndang dhuwur-dhuwur. Cek kaya laron to bocah iki malah. Wong malah gremeng dhewe lho. Malah gremeng dhewe. Disyukuri. Disyukuri. Syukur. Syukur. Nyebut. Saiki sakniki nggih. Heeh. Take kaya kurang cetha tak. Apik. Wah, jane drijine kaya jahe apik men ya. Suarane. Nyek kok jae. Loh, Sing bener. lho kapal tok bae. Nggih. Buka kendang ya. Nggih. Oke, ya. Coba kaya apa senggaki dhewe, kendangi dhewe, ditembangi dhewe. Ayo. Adalah wong dina iki bete ya. Bete ya apa? Bekerja terus. Bintang tamu. Nah. Lah bintang tamu lho ropel-ropel akeh heram senggak, sing nyanyi, ngendang. Sesuk kon menek kambil. Wis to lakonono kanthi Gak ikhlas. pusing to, Dik. Didik sapa? Didik. Didik Mimin. Dedek ukit-ukit. Ah iya. Disiarke sik. Ayo, siarke Disiarke. dhewe, siarke dhewe. Siarke dhewe. Nganggo iklan lho, Nggo. Nah, ini disiarke riyen. Iya, radio apa ngono kok nganggo iklan aja lali. Nggih, para tamu. Iklane ngerti urung? Apa? Bio Moringa. Nekat. Nggih. Selamat malam para tamu yang berbahaya. Berbahagia. Bahagia. Berbahagia. Tak tua po. Berbahagia. Iya. Untuk malam ini kita dalam keadaan yang bahagia. Untuk para tamu dan hadirin semuanya sudah disediakan hidangan di atas meja dalam bentuk jeruk. Nanti jangan dekat-dekat dengan pagar, nanti bisa kecantol. Wek. Dan setelah ini nanti pasti akan ada penampilan sinden dan juga penyanyi yang kondang. Siapa lagi dia? Dang. Ya. Dan sinden sekaligus dosen isi Surakarta, Ibu Sukesi Rahayu dengan tinggi 155 cm, kedalaman 170 cm. Wih, wong mau kolam renang wih ngapa. Malah tekan dindi. Lho kedalaman hatine Bu Kesi ora enek sing iso njajaki. Oh iya. Piyayine alus, lembah mana, ora sombong dan suka menabung. Wah. Ngono lho. Iya. Yo Kak, yo. Ayo Nggih. diantarake podang kuning, yo Alron Mbak Eka uget-uget. Nggih. Dados.